Lain era ning kene ya ora Pak Jo. Ora padahal Mas Faisal kayak rada rapat kekoleh awake Mas Iya, ya. Faisal wingi rada masuk angin rong dino. Kok teko digojlok Mas ya. Ya ora apa-apa jenengane wong ulang tahun iki ngono kuwi. Iya. Iki mending ora cemplungke blumbang. Iya Pak Jo. Nggih. Iki para satria kamarogane wis do tumbang satu persatu. Nggih. Iki wis dipun paringi rahapan maneka warna dupa menyan kembang jajan pasar sak komplitipun. Nggih. Muga-muga iki para Simbah-simbah. simbah-simbah ingkang rawuh wonten mriki saged maringono donga-donga kagem para putunipun Pak Jo. Nggih, paringono kelancaran dhateng putra wayahipun khusus dhateng masyarakat dusun Kembang Kalih mriki Mas yo. Iya. Heeh. Ndi iki Aloy? Aloy. Oh iki Aloy nang Orang ngambruk kowe. engko Mas yo. Urung. Urung. Oh, aku ngerti rawani ngambruk lha napa Pak Jo. Sajene mbok apa yang dipilih kuwi? Ora le kuwi. Apa? Untune bar dibehel. Waduh, bar tega ibendrat ya Mas yo. Heeh. Saiki nek mingkem ini rada iup. Lambene rada manis iup ngono. Heeh. Ah, bukan ora wani dadi. Biasane dadi mangane janur kok. Heeh, kok ucul. Wong samane seliliden nangel dilangi Pak Jo. Iya. Ya menika babak Satria Kamarogan wis masuk di sesi dadi. Sesi cepat dadi. Ini nanti banyak sekali campur sari yang pastinya tetap gayeng Pak Jo. Nggih kudu digayengke. Menemani sore hari ini. Iya. Yang sangat luar biasa tentu saja masih dalam rangka Merti Dusun. Merti Dusun Bersih Desa. Desa Jepeng Sari, Dusun Kembang 2, Salaman Magelang. Nggih. Rasel, Sel. Diki Rasel. Cepat ora Rasel. Ngambruk ya Pak. Ya wis. Ngomong-ngomong Pak Jo wingi. Pripun? Pentas wingi pas dino Rebo ya akeh sing do tumbang. Iya mergo kepanasan. Saking panase. Si alhamdulillah dipun paringi tingkas menika Mas yo. Iya iki dino iki akeh sing do tumbang. Iya. Ning tumbange ora semaput. Apa Mas yo? Apa iki tumbange mergo do kelebon kodame dhewe-dhewe. Iya. Ana sing saka barongan Bleduk, ana sing saka barongan Santer, Nggih. ana sing saka barongan SG Sawer Geni. Heeh. Nah, iki mau ana sing kalungan Gordon barang kepiye kuwi. Mas yo nek ora kesurupen anu to kuwi kibot to ya ora ono to iki. Oh ya ora ana kesurupan kibot iki kepiye. Iya. Lek dadi ngoleng-ngoleng kok. Repot Mas yo. Iya. Iya dilanjut Pak Jo. Nggih. Mumpung cuacane wis rada sejuk, Nggih. rada kepenak gawe nonton iki karo dihibur sing sepuh-sepuh. Nggih. Iki mau lagune cah nom-noman ana ngamen 5. Oh sing gaul. Ana apa mau? Wah, nitip kangen ninggal katresnan. Nindal Nah katresnan. iki dikei prau layar iki ben supayane sing sepuh-sepuh melu do bisa ngrasakake bungah Pak Jo. Nggih, menikmati. Dipun paringi medley Prau Layar sumangga dados Bersama Presiden Terbaca Indonesia Jeng Shania.
dipun paringi gelo masih bersama Jeng Sania.
tarik ke. Fari. Turogo Papringan. Ayo Bali selak bengi. Ojo angel-angel ri jadi seneni Romawi. Nopal. Satukan kekuatan, Dino. Satukan kekuatan. Najib. Ono Pak Godek lho Jip. Mari. Wah, yang iring. Yuda. Alon-alon. Pak Godek sudah menunggu di belakang. Ayo bareng-bareng. Yo, kekuatan penuh. Pisan mana? Pisan nih Mas Abdu. Firman Maulana. Ayo boy.
Tilaneo. Sireng kula katon tindak sasawangan swara itu panten aron
sorak-sorak. Sorak-sorak rame wargane Jadi sebagai para pamirsa seni budaya yang satu guru kehormatan. Ada bro, mekatelan sekap sebatas sampai paripurna. Agen dalam sak rencang luar buaken paguyuban seni tradisional Garuda Wisnu Satria Muda angkataraken panglipur sak wetawis wontenipun adicara perti dusun desa Jebengsari ing dusun Kembang 2 Jebengsari Salaman Magelang. Apabila kalau wau agen dalam ngaturaken panglipur khususipun datang masyarakat yang mriki tertentu datang kekirangan soho kehilapan estu nyuwun ngubur isi samudro pangaksami akhirul kalam wabillahi taufiq walidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seni budaya Indonesia. Oke, terima kasih untuk semuanya. Bagi para penonton yang ingin berfoto dengan tim GWSM bisa tetap berdiri di lokasi masing-masing. Nanti tim GWSM akan muter dari kiri ke kanan panggung untuk menyapa dan berfoto dengan kalian. Dan juga tim GWSM tidak akan menerima foto satu persatu ataupun nanti melayani foto di transit. Terima kasih atas perhatiannya. Sampai bertemu di pementasan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.